neng gubu ya. Aku langsung balik ngoangi ibu neng rumah. Iya, Dek. Matur suwun. Gas. Gas. Yuk. Wih. Mantep. Tak jodoh, sesuai tambah subur ya awakmu. Dikek mangan apa nang ngono? Ya foto ae kon dikene nu. Ono sego, sayur, iwak. Mergane iki ning pinggir kampusku ono warung murah lan enak. Dadi ini tambah kepenak. Halah, panganan ning kutho iki yo mesti larang-larang. Ya standar lah wong ning kota. Ora iso dipatangi karo ning desa. Tergantung awake dhewe arep mangan apa sing murah yo ono, sing larang yo ono. Nek sing larang ono pizza, spaghetti, steak, iku ae 1.000 sekali mangan. Hah? 1.000 sekali mangan? Jago nek dukone bakso Mas Pejo, lha iso nggo mangan wong sak RT. Yo apa ora? Iya. Eh, pas RT. Apa ngomong, Guys? Spaghetti. Kuwi sing dimasak Mbak Yanti kuwi kae iki to. Mbak Yanti sama masak spaghetti to. Lah, paling yo masak mie godhok. Unggar apane Yanti ngupdate status foto-foto ngono terus kok arep masak spaghetti. Eh, aja ngono, Ton. Mbak Yanti pujaan hatiku ki sing paling iso kok. Masak spaghetti tok kecil. Nggo bihun tapi. Wei. Nopo to, Pak? Iki bapake iki arep ana bisnisan karo Pak RT yo. Bisnisane pokoke wedi pokoke wis iso sugih taun-taunan nate pitung turunan ki awake dhewe yo. Nah, masalah iki handphoneku iki ora iso murup ibuke iki piye ceritane iki? Mengko wae, Pak, didandani Bagas. Wah, apa bocah kuwi iso mo? Lah kuwi anakmu iku lho. Jurusannya komputer apa kok ya? Lah lihat aku tuh IT bu. Nah, itu maksudnya? IT? Tiati apa? Tiati apa? Iku lho Pak, yang jurusannya komputer teknologi-teknologi kowe. Makane anak cerita di rumah ke. Wah, aku nyerake ngomong ke rumah ke. Bocah-bocah ini aja catur nang karo bapake wis kaya catur nang karo kancane wegah aku wis. Wis. Duh, sarapane Masmu wis dikeke. Sampun, Bu. Gas. Kowe iki pernah gak sih kaya kepikiran urip ning kota tah golek kerjaan ngono? Aku bingung dit yo. Kabeh nek kurang kelebihane. Nek kota sing jelas ya, teknologi ini ya maju. KPKP sebab enak. Komunikasinya ya lancar. Akemu lan gedunge ya dhuwur-dhuwur. Pokoknya betul lah kalau ning desa. Tapi yang ning desa kelebihane ya udarane ya sejuk. Suasanane ya damai. Karena masyarakatnya ya ramah-ramah. Berarti ning kota kuwi internete banter-banter ya? Iya. Berarti wede ayo ayo guys. Ono sing modelane kaya Pevita Pierce ora? Ki bocah ming wedok ae pikirane. Yo, ora kabeh urip nang kutho ki penak di ana juga tenangane. Gas, petek tak delok. Wis betah ngono urip ning kota? Ya jelas lah, kan leteke. Apik sih apik, tapi kok durung ngerti toh. Ning kutho ki panas, macet, ngono kae lho. Ih, aku ora seneng. Ya sih, karena bener kuwi dit. Kasih sini yang ngerti tentang kutok kuih, kudu lebih sabar. Wah, pomnya kaya, nek ngerti ibu-ibu. Ngerti yang nganan, beloknya ngiwo. Oh iya ya. Bes, rak member beber, bes! Aduh. Yo, iya ya Cah. Ini aku dewe ya. Aku ki sebenarnya pengen nih sorep neng kota. Neng kota kan peti dewe kan, omah-omah isdo ape, urip-uripe do enak kabeh. Orang kaya ini ki jadi apa? Jadi petani yang kerdino. Loh, awak ini dit masih ada di petani kok ini ki to? Nerak petani handsome ya Mas Bagas. Saya, aku nggak boleh jaga tempat di tapir sebelum aku gas ke jalan gue to. Ya, tapi petani pun kerja kantoran ya pesanku yo. Awak Dewi sok berguna kang Wong Lio. Yo bener kui, tapi gas, wingi
aku koyok sempat kerungu Pak Kardi ngomong jarene kowe ape melu interview kerja ning kota ya. Iku bener gak sih? Loh, bapak ngomong to lek aku ono interview. Sebenere iki aku bingung, Dit. Lagian bapak ibu ya wis tuwa. Aku ora teko ningalke bapak lan ibu. Lek dikon mele, aku ya luwe mele urip ning desa karo kowe-kowe kabeh cah. Iso ngewangi bapak lan ibu bareng to? Gas, gas kowe iki koyo ora ndek kanca wae to, Gas. Iki lho, bocah-bocah iki lho iso ngancani Pak Dekardi. Betul. Jadi aku kira bakal kangen ya buat tinggal ning kota. Bener kowe. Kowe kan pengalaman lu akeh era. Pertama, kowe kan cahe wis pinter, era. Terus wis apa jenenge? Ke wis tau kuliah ning luar kota, era. Terus ke wis pinter, tunggale wis handsome, mandiri, era. Nah, nek cara umpamane kowe iso kerja ning kota, otomatis kowe kan jadi contoh bocah-bocah ning kene. Era. Nah, bener kuwi, Adit pancen ngeten. Tumben Dit, rodok waras pikiranmu. Tapi pesenku, yo ojo kaya bocah tengku desa kae. Balik-balik wis tak dung, meteng nem sasi. Kan ngisi-ngisi ning wong desa, pamit kerja malam balik lo. Omongane ngawur banget. Wis kene manut Pak Kardi wae. Gas, nek wis dadi wong sukses ning kota, otomatis kan bapak ibumu langsung jadi bangga, seneng, hera. Deloki anake iso kerja ning kota. Wih, mantep. Sip, aku setuju. Ben Pak Dewude seneng duwe anak sukses ning kota. Sing penting yo aja lali. Potoke Pevita Pirs lho ya, guys. Wis ayo nang balik. Sak telat mengko interviewne. Wis ayo. Jaduk. Jaduk. Yo. Iki nendi to? Sinyale kok ora ono iki piye to? Mbak Yanti. Astagfirullahalazim. Apa toh? Kowe ngopo Mbak Yanti nang kene? Iki lho golek sinyal. Loh, emang arep gue opo? Guys, status ket mau kira kekirim-kirim. Kan emang lek ku dandan ket subuh mau nerak tak gawe status. Walah, ora popo kok tak abadikan ning buku nikah karo aku. Ih, ora lah. Aku ki meh koyo artis-artis ning kota kae lho. Oh. Sithik-sithik gawe story. Story ke artis. Eh, jam interview lho. Duh, emang saya jam piro Mbak Yanti? Jam setengah songo Mas Bagas. Loh, modar kasep ki. Dah ayo mlayu ta. Eh, meneng ki. Sing ditawari. Wis, kopi kabeh wae. Iya, Bu. Gas. Jalan, Dit. Iya, Bu. Engko telat lah muncul di. Getah ngomong jaman saiki. Kok yo ngono wae. Wes lemes.
ngono-ngono gayamu doan arep kerja ning kota. Tetap bakat kowe iki. Mendingan kowe macul meneh wae nguati awakmu ya. Biyen sehat timbang kowe ngimpi kerja ning kota. Mau ki bar mlayu-mlayu, Pak De. Lah Bagas ki ora ngomong kok nek ana interogasi jam 09.00. Edian to. Interview, Pak itu cara ora abdet. Interview lek. Pak De, niku Bagas sanjen apa kerja ning kota. Jenengan angsal, Pak De. Nggih. Nangane anak aku ki yo. Yo piye yo? Nek tak weruh-weruh iki yo. Si Bagas iki jane ora pati rela tinggalke desa iki. Mergo apa? Mergo nek aku mikir ke feeling-e dhewe iki dhewe wis kerasan banget desa iki piye karo dhewe. Wis kaya apa nek jare cah-cah nom-noman iki wis kene iki, wis soulmate. Nah, tapi aku yo selaku pake ya karo mboke kuwi yo setuju wae nek karo PDR nek kota. Pokoke sing kira-kira dhek ngrasa cocok, ngrasa apik kanggo masa depane dhek. Aku ndukung-ndukung wae karo kowe. Nek aku jadi wong tuwa, ndukung-ndukung wae kepinginane anak. Sing penting iso ngangkat derajat wong tuwa. Nah, tenang kuwi, Bu. Sing penting aku karo mboke Bagas iki yo alhamdulillah rabbil alamin. Nek anakku iso sukses nang arepe, yo karo kowe-kowe sak koncone iso sukses juga anggo apa ngangkat derajat keluarga. Amin. Bagus temen iki anakku iki. Pi. Masa iya, Bagas lagi baru balik arep ninggalke bapak lan ibu maneh. Iya, bapak ibu apa kan ana Tono, ana Wisnu, ana Adit sing iso ngewangi bapak ibu. Yen Wisnu ki orang wani budhe tapi ngentek-ngenteki panganan. Ah, Tono iki mesti kok jadi bongkar-bongkar to rahasia aku. Gas, nek kowe duwe masalah, tenang ae. Ono Pakde, ono Budhe. Karo kanca-kancamu iki lho sing cilik. Dadi nek ono masalah, tenang ae. Ono kene. Nah, tenang kowe yo. Enam caturanmu kowe yo. Kowe tau krungu cerita Gatotkaca, ha? Gatotkaca ki ya setan. Dheleke se kene mbak piane. Gatotkaca ki ya. Walunge, walung mesti otot-otot kawat. Kawate kawat bojo meneh. Pak iki wis kaya ngono yo. Anggep wae pae kowe Gatotkaca. Tenan ora duwe. Allah. Iku. Otot lemak. Enak ya, wis. Nesu apa kowe wis? Wis jam 09.00 lho, Mas. Lho iya. Laptopku teng pundi, Bu? Kuwi ning meja ruang tamu. Wis tak tering iki, Gas. Kilo wis urip. Tapi rana sinyal. Golek bisa ya? Apa? Tethering. Apa ku tethering kuwi? Tethering, Pak. Tethering ki go nyebarke wifi yang ngono laptop saya lho, Pak. Jadi ra butuh kabel-kabel. Ah, boso saya iki mare ndas kumet ki aku sah. Wes ra gumun aku boso saya iki wes. Ah, wes ngono ceritane wes aku micak kowe nang jero wes ya. Wes, dong. Munggah, Dit. Wes kene, aku wae. Adit mesti wedi to, ora munggah. Sing apik nek kowe munggah, nek kowe salah sithik HP kowe setiba lho. Ora enak urip ning desa ki, internet ae leren munggah ning omah. Sing apik. Iya, yes, saya. Dit. Wes urung. Sek no. Iya, Tan. Sek. Pegas, mana urung? Urung, Tan. Urung, Dit. Jangan geser ngidul Siti. Hah? Iya? Dit. Geser ngendi nih lo. Arep pedut ki lo, boy aku. Digeser ngiwo paling no. Ya jah, geser ngisi Siti.
Piye ton, rung iso iki? Jan ra cetho adit iki. Piye? Wis aman, Dit. Sekno. Pan, wis iso urung? Nengen, Dit. Astagfirullah. Nengen. Kudu nyiwa. Piye? Wis urung iki? Hah? Nengen. Alamboh. Si tongono malah senam iki. Tak genah. Jajal, wis. Gerakno ngene ya, tiruan. Hah? Nah, wis. Loh, ilang mana? Loh, wis. Ilang mana kicah? Ah, domseh. Adit ra Wisnu, berdoa air aja jelas. Segas enteni. Adit banget iki, pokoke ra. Nah, lho ya. Kok kowe iki ngopo? Lah. Kowe ngopo muni kono senam-senam? Nengen, kan aku wis ngomong nek nengen. Gue makane. Oh, ngono ya. Sari, traktor kemarin. Wisnu. Digeser siti-siti wae. Bar kuwi nek ditone wae. Ah, cah. Wong loro lho ra ono sing cita berblas kok ngene iki. Malah bulet kok untuk dansing. Pegas, kone urung. Wis, sip. Aman. Nah, iki iso iki. Selamat pagi, Pak. Semoga bisa bermanfaat untuk warga Jaura. Amin. Piye, Gas? Aman toh? Tompo toh? Aman, Ton. Wis, aman, Dit. Lancar. Hah? Apa, Ton? Nganan. Lancar, Dit. Nganan. No, nganan. Wis ra iso iki lho, Dit. Wis mentok iki lho. Apa? Mentok. Ton, Tono. Wis mentok, ra iso neh. Wis. Seso tak tergenung dokter kuping yo. Si Bagas wis rampung. Wis no, medun kene. Lancar, Cang. Matur suwun yo wis nyewangi. Siap. Bener kan omonganku mau? Bagas ki makno ketompo dekne. Hera. Tapi yo aja lali yo guys pesenku. Toh tak kepen pitakdir yo. Oke, sip. Kowe kan iso sampe dinan lo Instagrami. Beno, aon ya? Aman-aman, gue keluar poklek rasanya. Eh, kini, tapi jadi, ini pencinta rasa Pevita Pis sih. Alah, gak usah, orang enak, kayak idola ku. Astaga. Gas, tes ring. Tenang, Pak, muka sore lah perlu tetek dulu. Wuuuh, buset, rempet. Gas, ready gas. Dulu apa lagi? Dulu apa lagi? Dulu internetnya lancar. Mantep dong. Gue kok jenius untuk gas. Iso marek internet lancar. Kayak yang ini. Desa di Dewi iso maju gitu loh. Guru-guru bagas. Lihat toh, aman toh dariku. Aman. Lancar kan ini? Lancar. Kue kape iso. Dalam pengetahuan yang gini. Oh, ngonopi. Iya. Tapi, aku ragu sih. Aku main Pevita Pis dulu. Ah, no.